Mulai. Iki lur, kenapa lur? Iki lokasi ketiga lur ya. Lokasi ketiga, lokasi terakhir lur ya. Nah, iki nuruti request sing jarene Bang Siwil akeh rondone lur, akeh rondo anyar lur. Nah, tibake nggone kurang penak lur. Akhirnya tak geser rada ngalor lur. Iki nang Semek Bukur lur ya. Jadi nek oleh jembatan Bukur kono kae ngulon lur ya. Lokasine neng Jati iki lur. Nah iki isine panggah, topi, kaos, sak sangune lur ya. Sak paket dadine. Nah iki tak deleh Jati iki lur ya. Nah engko nek rono Semek lur. Nah Semek tak deleh Jati kene iki. Wis ngene lur ya. Pokoke aja lali share komen lur ya. Iki muga-muga ndang ketemu lur. Wis muga berkah.